pete petene karek ngremus. Eh, mantap e. Iki sutirane disambel. Mantap. Yang panci iki petene apik kok. Wah, mantap mi. Ah, karek buruh oncek-oncek mi. Mening tenan iki petene. Karek ngoncek iki lho. Lah iki dienane sing rada murah, pete murah. Nek 7000 mi sak bongkok. Lah terus kan rodok enek ulere jadi tak kon ngoncek ini gari pisan ini kan kena disambel nih lumayan nih.
Nah, petene teko matur suwun sing ngrewangi ngonceki, mantap wis pokoke jengger. Karek ngonceki, guys. Nah, iki sing wis oncekan. Iki kena disambel dhisik iki. Wis pokoke aring. Petene karek ngremus. Mantap ya, ki sutirane disambel mantap. Sanyang ke panci. Sayur pakisnya wis mateng, enak banget. Dicampuri tombol loro boyok, tombol kejulino. Inilah sayur pakis, enak sekali. Ditumis sama pete. Pokoknya mantap, enak, pecinta pete, cocok sekali ya. Nah, enak sekali. Wah, enak pol. Lah, iki andungane lalap itu. Stop, pokoknya mantap. Sayure pakis, lalape pete, surga dunia. Enak mbak. Sayure pol petene. Perpetean panen pete, lawe pete. Pokoknya mantap, sambal. Ini kurang tambah sak plastik. Mantap. Ambil bajak, guys. Wah, jos kok. Ini tok emeh sekilo udang. Ayo sing ora seneng petik.